Sumubak sungkem mono sahadapi tias saking pangawasaning Gusti ingkang akarya loka ya Gusti kang maha suci kang wenang paring nugraha kang wenang paring pidana marang sagung dumadi panguwasaning Gusti Anjalari gumlaring rahina lawan dumadining raten mula neng kanthi kang cinarita nalika semana ana wanudya kang sulistya ing warna cipta dening Gusti kang maha kawasa para satriya bugis kang ngeparengake marang Watedya mau banjur padha ulah kanuraga satriya bugis suka budaya suka budaya kodrat sifat manungsa kebak nafsu angkara ati kang ati kuna nyawiji jroning nala eling ya sing eling urip mung sedelo jodoh sembrono Priantara Harjo dasar kodrat sifat menungso kebak nafsu angkara adikan adikung adikuno nyawiji jroning nala eling yo sing eling urip mung sedelo
Hadirin, rekan-rekan dan juga para penonton semuanya dari Sukobojoyo break sejenak. Kesempatan hari ini atau kesempatan saat ini dari tuan rumah Bapak Wisnu Sutardi akan memberi sambutan untuk penjenengan semuanya. Kesempatan malam hari ini sambutan dari keluarga akan disampaikan oleh beliau yang terhormat Bapak Sungatno. Dan juga Bapak Sungatno didampingi segenap keluarga dari Bapak Wisnu Sutardi. Kepada beliau yang sudah kami panggil untuk segera naik ke panggung. Waktu dan tempat dipersilahkan kepada Bapak Sungatno dan juga Bapak Sutardi sekeluarga. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Fala yudlilhu fala hadiyalah. La haula wala quwata illa billah. Astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Amma ba'd. Nuwun kawula nuwun kunjuk wonten ngarsanipun para pamriksa kakung Sumana Putri ingkang satuhu kinabekten, para tamu undangan ingkang bagya mulya, langkung-langkung panjenenganipun para sesepuh minangka tiyang sepuh kula ingkang dipun sepuhaken wonten ing Padekahan Sukorejo ingkang satuhu kawula hormati. Datan katalumpen panjenenganipun para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk wonten ngarsanipun para tamu, para lenggah ingkang dahat sinuba ing pakurmatan. Sakdereng sasampunipun kawula nglajengaken miwiti matur wonten ngarsa handika para lenggah sedaya langkung rumiyin. Sumangga panjenengan sedaya para pamriksa kakung putri dalasan kula tansah kula dherekaken manjataken raos puji dalasan syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung awit kawontenan katitik dalu kalenggahan piniji puniki kita lan panjenengan sedaya tasih saged dipun keparengaken kempal manunggal napa dene mirsani hiburan sauntawis. Sedaya tansah manggih wilujeng tebih saking sambikala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat saha salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunggaling nabi saha rasul wonten ing kalodhangan dalu kalenggahan punika ingkang sampun paring syafaat lan hidayah dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula sumrambah dumateng panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi, Ibu Sri Lasmi Mandap, keluarga agung. Para pamirsa kakung Sumana Putri ingkang satuhu kinurmat. Saderengipun kawula tansah nyuwun gungingsih samudra pangarsami awit kawula kumawantun nyigek panjenengan sedaya ingkang katemben
eco sekeco pinarak lenggah ngiras pantes hamirsani seni budaya Jawi saking dukuh tempel wewengkon Kelurahan Gladaksari Kecamatan Kabupaten Boyolali wonten ing kalodhangan dalu kalenggahan punika kawula piniji saking panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi Ibu Sri Lasemi Mandap Keluarga Agung. Menggah ingkang angka sepisan ngaturaken pambagya arja wilujeng dhateng para pamirsa para tamu kakung Sumena Putri. Jangkep ingkang angka kalih wonten ing kalodhangan kalenggahan dalu piniji puniki panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi Ibu Sri Sulasmi nggadahi kajat ingkang angka sepisan inggih menika netepi sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawontenaken tasakuran walimatul akikah putranipun kekalih wonten ing kalodhangan dalu punika bilih ing angka sepisan ingkang dipun akikahi panjenenganipun adik Sri Noviana nomor kalih ingkang dipun akikahi wonten ing kalodhangan dalu punika panjenenganipun adik Raisa Pratiwi ingkang wonten ing kalodhangan menika nembe lenggah wonten ing pendidikan kelas 3 SD wonten ing Sidoarjo. Mugi tansah nyuwun tambahing berkah saha pangestu wilujeng sepisan dhateng para tamu, kaping kalih dhateng para warga masyarakat, langkung-langkung dhateng para pamirsa kakung Sumena Putri, menggah putranipun Bapak Wisnu Sutardi ingkang nomor kalih ingkang nembe dipun akikahi, ingkang nembe lenggah wonten ing bangku kelas 3 SD, mugi sak pengkeripun dipun akikahi. Putranipun Bapak Wisnu Sutardi sak keluarga tansah dadosa putra ingkang salehah, bangun turut dhateng tiyang sepuhipun kekalih, tumrapipun tangga tepalih minggahipun dhateng agami lan negarinipun. Dadosa putra ingkang migunani tumrap nungsa lan bangsa. Menggah ingkang kalih kalodhangan dalu punika ingkang dipun akikahi panjenenganipun adik kula Sri Noviana ingkang nembe kewala kemawon kajatu krami kalian putra pawestrinipun Bapak Muklis Ibu Purwanti ingkang mijil saking Bulu Rejo Mojorejo wewengkon Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali dinten ingkang sampun kapengker inggih menika wonten ing kalodhangan dalu punika ngiras pantes tasakuran walimatul ngurus. Para pamirsa kakung Sumena Putri, para warga masyarakat Dukuh Sukoharjo, para tamu undangan ingkang bagya mulya. Menggah saking panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi mandhapipun dhateng para keluarga agung tansah nyuwun tambahing berkah saha pangestu dhateng atmajanipun kekalih ing kalodhangan dalu punika ingkang nembe dipun ijab kabulaken nalika dintang Surya kaping 17 Mei 2026 dinten ingkang sampun kapengker jangkep wonten ing kalodhangan dalu punika sepeken dintenipun. Tansah nyuwun tambahing berkah saha pangestu dhateng para pamirsa. Mugi atmaja temanten sarimbit anggenipun badhe mangun bebrayan agung wonten ing kalangan Dukuh Sukoharjo tansah manggya wilujeng dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Para pamirsa kakung Sumena Putri ingkang kinurmatan, mekaten menggah wigatos sing sedya
babaring kajat ingkang kaadanan saking panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi mandhap Ibu Sri Lasmi ingkang saged kula aturaken. Menggah ingkang angka kalih tansah ngucapaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun Bapak Pemerintah Desa Kembangkuning mandhapi minggahipun dhateng Bapak Muspika Kecamatan Cepogo minggahipun dhateng Kabupaten Boyolali wonten ing kalodhangan siang kala wau ngantos dumugi dalu kalenggahan punika ingkang sampun paring idi palilah anggenipun ngawontenaken hiburan sauntawis saking keluarga namung saged ngucapaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Menggah kalajenganipun kawula pribadi minangka makili saking panjenenganipun Bapak Perwakilan Dukuh, Bapak RW, Bapak RT dadosna kawigatosanipun dhateng para warga masyarakat Dukuh Sukoharjo ing mriki mbok bilih sedaya badhe hamirsani menggah gothekipun hiburan dalu punika pikajeng kula utawi piweling kula minangka makili perwakilan Dukuh ampun ngantos nglalekaken griya dipun sambangi wonten ing kalodhangan punika ing mbok bilih samangke mugi boten dadosaken kuciwaning manah dhateng para warga masyarakat. Menggah ingkang angka 3 pikajengipun saking panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi Ibu Sri Sulasmi nyaosi pirsa dhateng para pamirsa kakung putri para warga penonton wonten ing kalodhangan dalu punika. Pikajengipun dipun suwun jagi katentreman kabagian mugi anggenipun ngawontenaken hiburan sauntawis wonten ing dalu punika mugi tansah pinaringan wilujeng piwit purwa madya hingga wusana. Para pamirsa kakung putri ingkang satuhu kinurmat, mekaten lan semanten menggah wigatos sing sedya babaring kajat ingkang kaadanan saking panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi Ibu Sri Lasmi ingkang saged kula aturaken sepisan malih ing mbok bilih panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi anggenipun nyametaken papan palenggahan kangge ngawontenaken hiburan para pamirsa terutami para warga suka budaya saking Dukuh tempel ing mbok bilih tertentu wonten kekirangan kelepatanipun lumantar kula tansah nyuwun agunging samudra pangarsami ingkang ageng langkung-langkung dhateng para Bapak Hansip keamanan sak panunggalanipun wonten ing kalodhangan dalu punika dipun suwuni senjata pitulung kapurih jagi wonten ing lingkungan keamanan wonten ing hiburan kalodhangan dalu punika. Para pamirsa kakung Suwana Putri, para tamu ingkang kawula hormati. Kawula kinten namung kaduk dumugi semanten anggen kawula ngaturaken menggah wigatos sing sedya babaring kajat ingkang kaadanan saking panjenenganipun Bapak Wisnu Sutardi mandhap keluarga agung ing mbok bilih anggen kawula ngaturaken wiwit purwa madya hingga wusana tertemtu kirang jangkep kawula tansah nyuwun gunging samudra pangarsami dhateng para pamirsa kakung Sumrawa Putri. Sugeng dalu sugeng mirsani ngantos paripurnaning pagelaran dalu punika. Papunten atur wabillahi taufiq walhidayah waridho warinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kunduraken dhateng Kadang Pambyawara. Matur nuwun. Matur sembah nuwun kunjuk bejeranipun Bapak Sungatno. Kula minangkani sedaya keluarga saking bejeranipun Bapak Wisnu Sutardi tansah matur gunging panuwun ingkang tanpa upami.
Ngarsanipun para pamirsa budaya sugeng dalu sugeng hamirsani malih prikonco saking suka budaya tarian Satrio Bugis. Amba berpagelaran singgah kala singgah durga sumingkir ing Jalanidi kukus dupa kumelun ing jagat raya mangge panggayo kunjo ing samurba. Kang Mas Bugis Yuangkat sang prawara Kuswa Magara
swaraning tata gumurung war panggreken turangga bende beri monyo sauran mangunggo kesalahan ajining diri ana ing lati kowe ra iso mlayu saka kesalahan ajining diri ana ing lati kowe ra iso mlayu saka kesalahan ajining diri ana ing lati kowe ra iso mlayu saka kesalahan ajining diri ana ing lati kowe ra iso mlayu saka kesalahan ajining diri ana ing lati